Surah Yasin zikir tahlil sampun katutup kanthi waosan doa. Injil menika kita sering ngawontenaken nggih menika acara mau surah Yasin, mau zikir tahlil. Sedaya menika wau amalan-amalan ingkang sae sedaya menika ingkang dipun tindakaken para alim ulama ingkang pahamipun sami kalian kita. Senaosa wonten nggih sedherek kita menika mboten ngawontenaken pitung dinten. Kalau mben menika kula nggih sedherek kula ingkang wonten daerah Jajar menika kula nggih dipun aturi pas 3 dintenipun. Nah, kula nggih raya-raya nggih magita-gita tindak menika kula kinten wonten daerah Jajar. Ternyata wonten daerah Banjarsari. Wah, lampu merah ping pinten niku. Wah, kula terobos mawon. Hasil teng mriku niku nggih tesih ditenggo, sih cerita-cerita kalian keluarga agengipun. Ternyata wonten niku saderengipun kula mlebet di-stop kalih sederek kula. Relatif engko ora ana acara maos Yasin, ora maos zikir tahlil, maune maos Yasin kemawon terus doa. Bar acara dipun mulai kula dibisiki kalih sing gadah griya. Niki diumumaken niki mboten wonten acara pitung dinten, namung kirim doa. Nggih. Monggo Pak Latif doa nggih. Alhamdulillah kula nggih namung donga tok niku. Nggih. Sedaya menika nggih monggo dipun kita monggo dipun unjuk. Niku nggih benten-benten wonten malih ingkang kula ben menika natingan derek kula. Sedaya niku beto Al-Qur'an. Lah kula nggih mboten beto Al-Qur'an, enten Al-Qur'an teng ngene. Nggih. Akhiripun menapa? Kula mirengaken niku sing diwaos niku kok surat Al-Baqarah kabeh nyekel Al-Qur'an. Lah kula piyambak, wah aku ketinggalan wis entuk seprapat juz iki. Lah kula ngebut, kula langsung rampung niku enten wong-wong dereng rampung. Lah terus langsung dianu napa langsung dipindah salajengipun monggo maos surah Al-Ikhlas ping 3. Nah, putu punika. Wis bar ngoten ayat kursi ping 3. Bar ngoten langsung doa. Ngoten niku nggih. Benten ta niku. Nah, nggih mboten napa-napa wong sedaya menika wau kawontenan. Lajeng wonten setunggalipun keputusan tarjih saking Muhammadiyah niku nate kula waos niku ternyata programipun persoalanipun, pertanyaanipun bagaimana seandainya diundang selamatan 7 hari sampai 100 hari, 10 hari orang yang sedang duka kematian. Lah jawabanipun wonten ing mriku saged dipun bika YouTube-ipun niku yang penting garis besar niatipun. Nah, niatipun. Fa insyaallah kalau niat kita menika ikhlas, fa insyaallah Allah Subhanahu wa taala badhe maringi jaza balasan nggih. Wonten kaul kalau wau dalu tengene Kiai Syirat. Alhamdulillah nggih dipun waosaken. Ternyata Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten hadisipun kula nggih sampun kula bika menika wau yazuru kullu haulin. Nah niki setiap tahun ternyata Rasulullah menika wau ziarah wonten ing syuhada Uhud kalian pamanipun Sayyidina Hamzah. Dipun lajengaken sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman. Ternyata kados ngaten menika wau peristiwa rumiyin. Lan umpami enten tiyang endi dasare mung kuwi mau ternyata urung tutup ngajine. Oh, nek durung tutup ngajine ya witane ya piye wong urung tutup. Nah, isane mung niku tok nggih, mboten napa. Nah, wonten suwalipun perbuatan ingkang ikhlas menika wau leres-leres Allah badhe maringi ingkang sak ageng-agengipun sak saesanipun. Nggih. Wekdal zaman Nabi Musa. Menika wonten setunggalipun peristiwa tiyang ingkang
napa menika wau sangat-sangat miskin. Sangat-sangat miskin. Wong tenggene juragane badhe enten acara piyambakipun menika akeh napa nggih mbeta sak wontenipun wewetune wonten ing dalemipun pamriki yang saking Wonogiri menika. Wonogiri menika biasanipun wewetune napa? Boyo lali biasanipun Pak Didik. Pohong gawa pohong. Nah, lah nggawa pohong disowanaken dumateng juraganipun. Alhamdulillah juraganipun ya wis matur nuwun tak tampa. Kula menika nggih namung kados ngaten menika wau sak wontenipun. Akhirnya pun apa? Terus yang menika wau wangsul digawani napa? Digawani wedhus. Niku coba. Dadi nggawa pohong mulih digawani wedhus. Lah wong omah gegeran, "Entuk wedhus kok ngendi kuwi mau?" Aku mau sowan ning nggone bos, aku nggawa pohong, ya ta? Aku mulih digawani wedhus. Lah niki wau kan keikhlasan. Lah dilala tiyang niku wau, "Lah aku engko tak nggawa wedhus entuk apa ya?" Digawani pohong ae entuk wedhus. Tenan, piyambakipun nggawa wedhus. Akhirnya malah sebalike niate mboten ikhlas, niate mung arep golek balen sing luwih gedhe, malah mulih mung digawani pohong. Lah digawani pohong. Lah kula niku nggih. Lha nggih tampa mawon gitu. Pun monggo dipun unjuk, dipun dhahar sapuntenipun. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nggih kados ngaten menika wau kisah-kisah Abdurrahman bin Auf ingkang kula wau sampun kula critakaken niku tiyang ingkang napa sugih mblegedhu pengin dadi wong fakir. Panjenengan kinten purun napa mboten? Dadi wong fakir. Nate wonten setunggalipun pengaosan. Ayo padha tak wenehi ijazah doa nggih. Monggo nggih purun. Jenengan saged purun Bu. Saya purun nggih, ya paring ijazah. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma bareng. Atini fakiron. Wow, masalah. Kok njaluk fakir. Akhirnya mboten. Nah, ternyata Abdurrahman bin Auf menika seorang miliarder menika wau anggadhahi niat pengen bantu wong sing ora duwe, sing duwe panenan kurma sing tidak layak dimakan, tidak layak dijual, diborong sampai gudange kebak, sampai woro-woro ning gone wong sapa sing duwe kurma sing wis tidak layak dimakan, tidak layak dijual, akhirnya dibuang kabeh. Pun telas. Akhirnya pun enten seorang pengusaha dilalah lorone niku ora mari-mari, dilalah diketemukan, coba iki dikai kurma iki. Kurma sing mateng. Wah ora mari, sing mateng banget ora mari. Ya wis kaya bosokan ae. Sing wis ora layak dimakan malah mari. Lah diceritakake kono lho gone Abdurrahman bin Auf duwe pokoke kurma sing ora layak dimakan wong didol diborong. Akhirnya diborong dengan harga yang berlipat. Akhirnya Abdurrahman bin Auf pengen dadi wong melarat ora sida. Dadi malah dadi wong sing miliarder sugih maneh. Alhamdulillah. Mbok menawi cekap semanten mangke dipun lajengaken episode berikutnya. Kula nggih pengin ngombe. Bismillahirrahmanirrahim. Cipe. Nggih.